Tepuk tangan yang meriah untuk Kabupaten Karanganyar yang tercinta. Iya, luar biasa. Nggo ember nggih wadah lemah. Mugi-mugi Pak Robert tansah dipun paringi berkah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Iki tasakuran sing ditindakake dening keluarga ageng Kabupaten Karanganyar. Ya, dalam rangka ya kuwi hari wayang nasional lan uga hari wayang dunia. Sisan gawe menyongsong hari jadi Kabupaten Karanganyar yang ke-108 no. Kaya ngono ya, Mak. Iki dikhususake uji coba mapan oneng rumah dinas bupati. Sing adate yen wayangan ki ana alun-alun. Kaya ngono kuwi. Matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Bupati Pepunden kula Bapak Haji Robert Kristanto SEMM. Sekalian ibu yang sampun kepareng ngayomi, kepareng tresnani, kepareng melestarikan budaya wayang sehingga Karanganyar tetap tentram damai karena pejabatnya peduli terhadap seni tradisi Indonesia. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun Pak Robert. Ugi matur nuwun kalian Pak Babub menawi sampun tindak Jakarta. Matur nuwun dumateng Pak PJ Sekda, Ketua DPRD Pak Bagus Selo, Bapak Kapolres utawi ingkang mewakili, Kepala Kejaksaan Negeri, Komandan Kodim 0727, Ketua Pengadilan Negeri, seluruh kepala dinas khususnya Disdikbud. Ya, mligine
sing wis kepareng bola bali berkoordinasi karo awake dhewe ya kuwi Mas Heri. Pancen kaya ngono kuwi. Lan iki ora perlu suwe-suwe anggene ceramah nggon limbukan enggal wae ngaturake lelagon. Ya, mergo lakone dawa ya, Mak. Dawa tenan. Iki nganti jam 12 wae lagi entuk sak lakon, mongko calone 3 lakon. 3 lakon. Saka Sumantri, Kumbakarna nganti Basukarna. Lakon sewengi iki bakal digelar delalah pas 7 November hari wayang. Iki mujudake persembahanku tumrapipun sedaya para warga masyarakat yang tercinta yang lenggah oneng Kabupaten Karanganyar sak kabeh. Oh ngono kuwi. Bupatmi sing saka Jakarta ado-ado ya kepareng rawuh. Iki malah Bapak Bupati sampun kepareng-pareng dawuh supaya Bupatmi mengko tindak ana pepanggungan dikancani karo Pak Di Sadibei karo Mbok ing Ganden. Ya. Ning sadurunge panjenengane mau ngersakake ya kuwi tembang yen ra kleru sarung jagung supaya ditembangake karo Bukesi luwih dhisik. Ya karo nggih apa kuwi cara pedah motor didem dhisik. Ya, karo nggih ngrokok dhisik. Ha ya, Monggo Bu Kesi bawanipun Asmarandana menawi mboten lepat dipun aturaken wabil khusus dumateng Ibu Patmi ingkang dados pengusaha sukses wonten ing Jakarta lan kala wau ugi sampun paring dawuh menjang menawi syukuran ugi kepareng wayangan karo Madangkara. Ah iya. Matur nuwun, sok kapan sik digoleki tanggale. Ya. Monggo Bu Kesi diaturake pelok barangipun Asmarandana. Monggo Bu. Matur nuwun Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Dosen ana isi Surakarta mumpung bisa sowan ana ngarsane Pak Bupati gandeng panjenengan niku Bu Kesi nggih rakyat Karanganyar ingkang mapan wonten ing Jaten arep matur apa karo Pak Bupati karo Ibu sumrambahipun dumateng Bupatmi kepiye aturmu monggo. Matur nuwun sanget dumateng Bapak Bupati sekalian Ibu lan sedaya pejabat wonten ing Kabupaten Karanganyar
Ibu Supatmi lan uga sedaya kemawon warga masyarakat Karanganyar ingkang sampun mercaya bojo kula Ki Cahya Kuntadi kinen nglipur hari jadi utawi menyongsong hari jadi Karanganyar ingkang kaping 108 menika mugi-mugi Karanganyar akan tumbuh menjadi kabupaten yang semakin sukses dengan pejabat-pejabat yang betul-betul merakyat dan ngayomi masyarakat. Khususipun Ibu Patmi, mugi-mugi Bu Patmi segera mendapat jodoh. Amin ya rabbal alamin. Ya jodoh sakabehe rezekine barang saya jodoh. Ya. Monggo pamundhute Bu Patmi didhisikke sarung jagung. Ya. Monggo, Cok. Dados. Bocoran saka Pak Bupati, insyaallah pepundhenmu ya Bu Patmi sok yen halal bihalal kundur neng Karanganyar arepe wayangan ya saiki dikrocek tenane piye tegese panjenengane tak aturi pinarak ana pepanggungan men dikancani karo Mas Sadi Bey karo
mbok ing ganden. Ngono. Mila kula suwun kanthi sanget mumpung pinanggih Bu Patmi monggo pinarak wonten pepanggungan mriki silaturahim kaliyan para seniman-seniman Karanganyar. Ya men ketok guyub rukun diaturake ngangge gugur gunung jumenenge Bu Patmi kaliyan Mas Sadibe. Ya, mangga ta. Monggo Bu Patmi. Monggo jumeneng kok ing ganden. Matur nuwun rawuhipun dumateng Bu Patmi ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sugeng dalu Pak Dalang. Inggih. Mas Petruk mbok mbagekke kali Bu Patmi sapa ngerti sok katut. Monggo. Niki nggih ndonga gen katut Lah sampeyan. nggih mila niku. Tenggo dawuh panjenengan ngaturaken wilujeng dalu Bu Patmi. Wilujeng dalu Mas Alhamdulillah Gareng. wilujeng rawuh wonten Petruk menika. Mas Gareng apa Petruk ya? Petruk menika. Oh Petruk. Oh berarti nek Mas Gareng kuru kok ya? Cilik nggih. Di Mas Petruk berarti rada enek daginge. Nggih. Niku kopen niku Bu nggih. Garenge sampun dipun pejahi ngoten. Ah ngaten. Monggo paring dawuh Bu Patmi kados pundi jenengan Badhe paring mirsani dawuh menapa? hari jadi Kabupaten Karanganyar kalian Hari Wayang Nasional ingkang dipun gelar dalu menika. Monggo Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya hormati Bapak Bupati beserta Ibu dan seluruh jajarannya. Yang saya hormati Pak Dandim. Mohon maaf saya belum tahu asmane jadi takut salah menyebut. Dan yang saya hormati seluruh pejabat Karanganyar yang hadir di malam hari ini. Dan saya ucapkan selamat kepada Pak Dalang beserta timnya yang yang malam hari ini memperingati Hari Wayang Nasional yang ke-7. Jadi Pak Dalang, Nggih. jadi saya itu penggemar wayang. Jadi saya itu nek ngrungokke wayang itu saya nggak turu sewengi utuhi betah. Monitor ngaten terus. Iya, jadi saya tuh nggak ngerti persis, tapi ini saya tuh ngerti alure gitu. Oh maknane ngene iki ngerti. Makanya saya itu kadang-kadang di mana ada wayang saya tuh datang. Kadang saya pengen mendengarkan jogetane piye, alure itu Cerita, nanti dan iya. cerita gimana. Terus hikmahnya dari lakon Hikmahnya itu dari bagaimana? lakon apa, dan lakon malam hari ini juga sangat tepat untuk menyongsong Di Karanganyar. di Karanganyar hari jadi yang 108. 108. 1 ditambah 8 ketika ini Pak Dalang tadi 9. adalah 9. 9 adalah angka yang Sempurna. Menang. pemenangnya. Nggih. Dan perlu Pak Dalang ketahui angka saya juga angka 9. Berarti pas nggih. Angka saya juga angka 9 karena saya lahir di tanggal 18 November. Jadi kalau dijumlah juga 9. Oh nggih. Nggih. Kami kula nggih 9 kok Bu. Ah, ngaten. Nggih, kelahiran kula niku 13, 1 dan 3.
Lah, mangke 1-3 lah dadine pinten niku wau? 4. 4 men dadi 9 tak tambah 5. Lah 5 niku kelairane bojo kula ngoten. Tambahke ngoten. Tambahke. Campur. Ya, saya ucapkan selamat kepada Pak Bupati saya yang telah menjadi bupati sekarang ini belum ada 1 tahun nggih Mas nggih. Ini tahun pertama Ibu. Tahun pertama, Ya. jadi isih anget-angete. Nggih. Semoga beliau bisa mengemban amanah ini sampai nanti tuntas Purna tugas. dan membawa Karanganyar semua lebih baik Lebih maju. dan keadaannya ayem tentrem seperti slogan Kabupaten Karanganyar. Ngaten Pak Bupati. Ngaten Pak Dalang. Inggih sembah nuwun. Mboten niki kula namung badhe nyuwun prisa niki lho WA saking Pak Bupati. Halal bihalal mangke Bupatmi badhe wayangan nanggap jenengan niki huwak napa tenan niki? Karena Kabupaten Karanganyar itu sesepuhnya itu Pak Bupati. Nggih. Jadi seperti saya yang malam ini ada di tengah-tengah Pak Dalang. Nggih. Jujur Pak Bupati itu WA saya jam 10.49 tadi siang. Saya tenggo kedatangannya apa gimana gitu saya lupa di WA saya. Jadi saya tadi Padahal tadi pagi Ibu masih saya Jakarta. di Jakarta, saya jam 1:30 ada acara, Nggih. saya jam 2:15 lari ke bandara Mas, Nggih. untung saya di bandara ditolong oleh seseorang. Jadi di sana itu ada tim dari Pas Pamres yang membantu saya untuk masuk ke Bandara. pesawat, padahal tinggal 5 menit. Jadi begitu saya duduk pintu pesawat ditutup. Itu demi saya menghormati ke Bupati saya Pak Roka. Hebat. Jadi keringet saya tuh basah kuyup. Saya maghrib baru nyampe rumah, belum sempat mandi tapi saya dandan bedake ketinggalan Mas. Saya nggak bawa bedak karena dari kantor langsung. Jadi saya Mbak Renio bedak ono aku. Gitu. Jadi demi Bupati Saking saya. tresnane kalih Karanganyar ya Bu. Karena saya merantau di Jakarta udah 30 tahun lebih. Nggih. Tapi karena saya untah darah Karanganyar, saya tetap Karanganyar nomor 1. Melu rasa handar beni. Nggih, Karanganyar adalah tentrem, opo-opo murah, wong piyayine ramah-ramah, semuanya murah, jadi seneng saya tinggal di Karanganyar. Alhamdulillah. Ngaten. Kula nggih bangga dadi wong Karanganyar kok Bu. Siap. Banggane piye Mas? Loh, Karanganyar niku nggih sesuai dengan penjelasan ngendikake apa-apa serba murah, suasananya ayam tentu ora pernah ono benturan apa-apa, nggih to? Enggak ada. Misalnya ono benturan titik-titik itu enggak apa-apa. Bisa diatasi. Itu enggak apa-apa, itu dinamika aja. Nggih. Beliau Bupati ini pasti bisa menghandle itu semua dan menjadi semuanya dadi api, ayam, tentrem, mesem, guyu to wis. Gitu Pak Bupati. Dan juga Pak Bupati itu tidak memandang itu siapa Bu. Semua dirangkul, biyen kuwi ndukung aku apa ora, kuwi klambine apa, kuwi pangkate apa, dirangkul dadi siji semua jadi warga Karanganyar. Hebatnya Pak Robert seperti itu. Itulah pemimpin sing bijak. Betul sekali. Nek wingi pas pilihan kan gur loro Mas, Nggih. menang dikalah. Nggih. Sing kalah yang legowo, Legono, berarti nggih. golek wektu liyane, sing menang dadi ya ora dumeh. Jumawa. Ora dumeh, dadi dirangkul kabeh. Nggih. Sing wis ya wis, sing urung ayu didandani saapi-apike demi Karanganyar Karanganyar. tercinta. Ngaten. Kembali ke Pak Dalang. Nggih, nggih. Karena saya sing dawuhi Pak Bupati ya bismillah halal bihalal dengan catatan Pak Bupati nunggoni nganti rampung. Wah, amin ya rabbal Pak alamin. Bupati nenggali ngantos selesai lho Pak. Halal bihalal di rumah keprabon saya Nggih, siap. di Kayen Gemantar Jumantono. Kalau ini dawuhi Pak Bupati untuk nanggap Cahyo Kuntadi Ibu Siaga. tak siapi dengan catatan Bapak Ibu nunggoni nganti rampung. Nggih. Sekarang Pak Dalang sing apa jenenge? Matur. Iya. Matur teng Pak Bupati. Tanggung jawab. Nggih, nyuwun kanthi sanget gandeng sampun gamblang wijang ngendikanipun Bupatmi, Pak Bupati, jenengan kedah nenggani benjang menawi wayangan. Mboten dangu, mangke jam 12 pun rampung Pak Bupati nggih. Paten niku bisa rampunge. Nggih, monggo diatur waktunya jam berapa. Nggih, Engko saged kula Bu niku. nanti angkanya berapa nanti sampaikan sekalian biar saya bisa persiapan. Nggih.
Berarti Tapi karena ini sedangu lho pada hari ini. sedangu. Karena ini kan Mbak Ganden, berarti kan Mbak Ganden ya rawuh. Nggih, Berarti insyaallah. kudu berarti dijak ya. Berarti nek ra dijak engko Pak Dalang Nggih, Dosa. nek mboten ngangge kula kalih Petro udian deres niku mengke. iya gitu. Sik, Mbok Danden, lah wingi kae ning celep kae sampean enek kok tetep udan deres. Oh niku lah kula mantuk kali kok, Pak. Lah kula pun mulai dadine udan. Jadi harinya apa? Habis lebaran halal bihalal. Apakah ini kebetulan ada ketua umum PWKS. Oh nggih. Jadi PWKS, nggih. Bapak Maijen Purnawirawan, Nggih. Dr. Insinyur Suharno yang sampai sekarang ini masih lenggah, Nggih. kepareng lenggah. Jadi beliau pun juga dikeroyo-royo nitih darat Nggih. dengan membawa 2 driver tadi jam 10. Nggih. Maghrib juga baru nyampe sini demi Pak Bupati Robert. Luar biasa. Sangka tresnane kali Pak Bupati. Tresnani karo Pak Bupati lan di Karanganyar. dan beliau itu untah darah sini karena Nggih. sing dilenggahi kan belakang pendopo ini. Nggih. Jadi beliau itu juga songko senenge dan beliau juga penggemar wayang. Nggih. Mudah-mudahan kalau nanti halal bihalal di kampung Gemantar. halaman saya, mudah-mudahan beliau juga berkenan Amin. rawuh. Amin. Amin, amin. Nggih mugi-mugi panjenengan Bupati tansah pinaringan sehat, Amin. murah rezeki Pak Bupati nggih mekaten dipun paringi amanah barokah satemah benjang tempuking damel halal bihalal menika saged lumampah rancak lancar mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin, amin. Matur nuwun Nggih. Pak Dalang. Sarung jagungipun niki wau bukesi pripun kirang pripun niki Bupati. Oh mantap, suarane Bu Kesi itu sudah suara mantep ya. Wah, iya. Melengki-melengki. Jadi Iya. nek memang garwane Bu Kesi itu Dalang kuwi wis tumbuh itu tutup. Wah nggih. Nek bukese niku pun high class kok, Bu. High class. Jadi kula niku ngrungokke YouTube nek Arturo sok-sok pikirane apa ngono ngrungokke Pak Pak Cahyo. Cahyo. Iya, gitu ya. Akhirnya iso ayem ning ati, dadi kegawa tidur. Ngoten Mas Petro. Siap, nggih. Lah badhe ngersakaken nyekar utawi nembang. Badhe ngesaken menapa, Bu? Nggih. Napa? Napa nggih? Monggo nderek kemawon. Ingkang bahkan saged dipun iringi kalian gamelan. Wong adatipun menawi Pak Bupati meniku wonten bersih dusun. Apa, Mbak nggih Ganden? nembang. Dapun monggo. Sapa kira-kira sing Pak Bupati we nyon pirsa Pak Bupati. Napa nggih, Pak? Pak Bupati Caping adate gunung. lumiting asmara nggih. Caping gunung. Samping gunung. Saping gunung. Nggih. Oh nggih. Terus pundi? Dipun bawani mboten Mas? Terus pundi, Ada. Pak? Oh nggih, bawani. Nggih, derek nggih. Nggih, monggo. Nggih. Monggo Pak Mi. Monggo, Bu. Jenengan Mbak, kon jenengan bintang tamu Ini nih. binatang tamu. Oh bina, aku sing anu wae, aku sing Ibu sing anu nembang, Enggak. awake sing bawa. Bawang kok aku rodok mbacet-mbacetke ngono. Oh, ngoten. Kok nek aku diringi klenengan aku malah bubar. Oh, ngaten. Coba Berarti Mbak Ganden Mbak Ganden coba. Nggih, nggih. bawa jenengan sing nyawer ngoten tok. Oh ngono, tenang saja. Bacotnya Tenang tembangi. wes. Oh, bacotnya Wes, tembangi, tenang dang terus. Siap, nggih. Ya kok cantik coba. kok ngene kaya aku biyen ya. Bang biyen kuwi kita Alah, kok bandingi Bupati iki ya kadoan. Lah wong ya mung kaya kowe lho. Pangapunten nggih ya Allah. Irunge Ayo iki Mbak, lho. ayo bengi iki piyayine sing wis padha ngantuk ben ora ngantuk nyen gayengke. Tenang sawerane wis disiapke kok tenang wae. Siap. Nah. Saben bengi. Petruk jengleng. Non? Jengleng. Ah gedene sakmono ndabote. Oh, kan mantap kok ya. Nyawa. Aja seru-seru kok panggungnya ambles. Lah kene Iki kok boleh ganja nek mboten seru mboten krasa, Bu. Oh kena. Mergo iki kan pun tuwa. Oh gitu. lah jarene arep jengbleng ki mau. Lho lak iya kita, Bu. Ngoten men dereng krasa lho, Bu. Ampun ta iki mau. Bu. Wes dang bacetke yo. Yen memajang mung karo janur
cek gempi mbak. Tuweke cek gempi. Ya cah ya. Lumayan kena nggo kletik-kletik kok. Joko kae ngiyip. Nggih. Mas Bei. Dawuh. Niku bareng Bu Patmi karo Mbak Ganden rangkulan jan kaya jambe sinigar gitu. Liripun pripun jambe sinigar? Oh tegese persis ngoten memper. Persis ngene niki. Kaya jambe sinigar. Nggih. Lah nek Bu Patmi jambe sing seger kene jambe sing wis pangan codot. Ya sing bosok. Lah. Tepuk tangan untuk Bu Patmi, wah luar biasa. Kemudian ya mantan dosen wonten ing pedalangan kula ya. Nggih. Masyaallah. Suarane nggih jos wonten lho. Elak tenan. Muter-muter ki aja nganti kaya ngono. Pripun Bupati? Mesake Mbake Ganden iki lho. Ya niku nyate obahmu ki aja banter-banter ngono lho. Lah ngapa? Iki aku ki wedi lho. Kok wedi? Iki rada ndul-ndul. Engko nek rontok ngono lho, Mas. Piye to niki? Ya. Mbak jenengan wae no. Panas udan. Segera Bu, niki parian. Kula tak nyuwun sinden-sinden kula berpartisipasi Urut. parian saged ngrenggo Karanganyar utawa mendoakan Pak Bupati, bisa juga kepada Bu Patmi. Wiwit saking Mbak Sundari, monggo. Sapa sing apik dhewe disawer. Oh, siap. Nggih. Siap Pak Prapto, nggih. Anu Bu Patmi. Sing nilai penonton. Oke, penonton sing nilai. Pak Cahyo nggih ajeng melu parian? Mboten. Oh, mboten. Nggih, nggih. Aku sing biji yo. Monggo Mbak Lia. Ya. Numpak dokar, Numpak dokar. Pak Dokar. kecemplung sumur. Waduh. Saking ae lah. Lah dokar kecemplung slumur ki lha. Sumure sepiro? Apa ya iso bali mungkin. Warga Karanganyar Warga Karanganyar. mugi tambah makmur. Amin. Allahumma amin. Mbak Lia Bu niku. Nomor 1. Berarti nilai ini berapa? Lah engko sing kan 1, 2, 3. Nggih. Ini nomor berapa nanti sing milih penonton. Siap. Nggih. Bapak penyisian. Nggih, monggo Mbak Uul Suara Semara, monggo. Mbak Triastuti. Menyang padi Wah iki. Sing kaya golek perkara iki. yo ben Iya. telan gane Mbak Kiki. Iya. Bapak Bupati, mugi-mugi kathah rezeki dan selalu di hati. Allahumma Amin. Wis digathuk-gathukke ngono ae lah. Kata rezeki sing kanggo mugi-mugi. Nggih. Iki mugi-mugi niki aja nganggo. Ben Nggih. keten. Lah mugi nyekot dhewe lho. Nggih. Lek kula biji yen Mbak Lia sing pertama wau nilainya adalah 75. 75. Lek Mbak Tuti niki wau min 50. Min 50. Tolong ditambahi Pak Bupati. Min 50. Ha iya. Akan sing tok ayo. Dik Kesi. Ayo. Gelar tikar Gelar tikar. neng ngarep omah Ngarep omah. Kabupaten Karanganyar bumine gemah ripah. Allahumma
Pinten Pak Dalang? 100 bijine. 105. Oh, 105. Sing golek utangan nyambi kok muncul iki. Gua didukung ning ngene Mbak Lia siji. Oh, Ayo. Nggak lanjut Mbak. Ayo monggo Mbak Mira. Duit anyar Duit anyar. cacahe selawe Oke. warga Karanganyar tentrem selawase. Allahumma amin. Kula pinten Pak bijine? Non Kula bijine pinten? 98. Oke, 98. sing loro mbok diketutke to Pak Mas. Apa? Digenepi sing loro niku lho. Lah kok jene iki kok. Lah iki. Monggo dilanjut ya. Loro kok ditinggal 98. Mangan bakmi Mangan Mangan Pak. bakmi. dicampur brokoli. Ibu Patmi jenengan cantik sekali. Allahumma amin. Alhamdulillah. 100 Pak nilaiku Pak. Ngapunten Bu Patmi niki obate keri. Ketoke gen sawerane akeh dhewe ne ya. Nggih. Dadi kan ngomong ayu, cantik dadi wong rene wing ngoyo dandan kok, Mbak. Dadi ben ayu. Mboten jenengan niku cantik sekali. Napa niku auranya niku terpancar ngoten lho Bu. Amin. Inner Positif vibes ngoten zaman sekarang. Mboten kok Matur ngalunggono kados piyai Arab ngoten. Lah niku saestu. Nggih. Lek engko gandhen Arab pati genah niku lah. Arep pati genah. Betul. Terakhir niki Winong Nawangse nuwun sewu nembe kala wingi Bu Patmi Nggih. lomba sinden tingkat nasional mendapatkan juara 1 Tepuk tangan untuk Mira. Keren, selamat. Mergo sinden Madangkara. Iya. Meh Seka- dikalahne jane, ngerti lek Madangkara dimenangke. Wedi yurine. Ayo Mbak, coba kaya ngopo coba. Ya nak. Bah, Bengi-bengi bengi. Terus dolanan sodo. nyokrok ngono. Enggak apa-apa toh. Ibu Patmi piyaine lomo. Kowe iki marake rontok no, Mbak. Dadi ra lomo dadi lomo nang kono dikono. Lah pancen jenengan niku auranya itu aura malaikat gitu loh, bukan? Gitu. Ya ampun, bersinar. Jangan membesar-besarkan ngono to. Sinden niku lek ngerti piyai sugih ngoten. Raine malih kaya kotak amal, Bu. Cah lamis. Sampun, Sampun, nggih. Apa langsung? Mbok gandeng dereng Pak. Oh, dereng kok gandhen iki. Kon ngopo iki? Ayo. Parian. Parian sing apik dhewe yo Nden ya. Ayo. Ayo coba. Anti rasa Ayo. awas. Ayo coba. Kudu saru ya, Mas. Saru ning apik no. Saru ning apik. Saru ning apik enggak? Kan Ya. mriki nak ning jenengan. Oh ngono, saru sing apik ya tak kancani ya. Saru sing apik kandani ya, Bu. Iya. Goceki ya, Bu ya. Tak goceki ndang. Engko nek tiba ya, Bu. Heeh, ndak rontok mau tak goceki kene. Maklum penyanyi tuwek gitu. Wedine tiba iket mau. Engko nek tiba aku iki wedi lho aku iki. Yo. Tuku serabi, Tuku serabi. cacahe 3. Cacahe 3. Pak Bupati. I love you. Lho lagi iki, yuk. sinden sing wani ngono ki lagi iki. Sing lenggahke Bu Farida lho, garwane Pak Bupati lho. Kok dadak melu barang ya Bu Farida ora mireng. Bu Farida ora mireng. Oh, bener. Agek-agek WA ora mireng. Wis tenang wae ora mireng. Lah wong yo petegak. Kowe ngerti ora? Bu Farida kuwi dokter lho. Kowe ngantek kowe disuntik mati piye? Santai aku. Santai. Aku wis dikai obat kok. Obat apa? Mati gen. Ah iya. Pangapunten Ibu, dikira guyon. Wong ibu ora krungu ora mireng Mboten kok. mireng kok, Enggak. alhamdulillah. Ya Ora Allah. percaya aku lah. Alhamdulillah nggih. Ah kita awak dhewe bala. Heeh. Dadi ning panggung kuwi ora kena ana sing ora kena No sing anu marah nggih. enggak boleh. Tidak boleh marah. Karena Mbok Ganden kan hanya menghibur. Menghibur, gitu. nggih. Nek sing ora marah, apa meneh Bu Bupati sangat baik sekali. Iya. Baik sekali ya, Bu. Sangat baik sekali, anggun. Makanya, tenang aja dirimu, ora Tenang. bang. Kok tak kancani. Nggih, pangapunten nggih Bu. Lho,
Bu, mengke obate kula betone kula suntikke mengke dalu. Obat mati gen. Iya, Mas Petro gawe parikan, engko ora etok saweran. Oh, nggih, nggih, nggih. Iya. Sing apik mulih ra gondas kowe. Kejemen lho. Nyangking ember, Alah-alah yahene nyangking ember yo nyapa. parikan Den. Oh iya. Nyangking ember. Ember. Mboten embel nggih. Nyangking ember. Isine banyu. Bapak Robert sukses selalu. Ih, nami. Keren. Wis ngaten Mak Dalang. Pripun kula mundur? Dereng. Dereng rampung lho, Bu. Panas udan niku riyen. Ujur ane. Kurang nampung ya. Yuk, tuntas ke ya. Yuk. Panas udan ngalih-ngalih capek gunung. Saping gunung. Awas. Oh. Mbok gandeng genti. Nggih. Nadyan wadon sarta Ana suling kumandang suarane. Ngetan Kali kurang apa setia kelakon. masuk. Langganipun saking gunung. Pripun Pak Dalang? Wah, luar Sip. biasa nggih. Jenengan suwantene yo latihane yo ning endi? Apa diajari wae aku yang dadi sinden. Diajari karo Bu Kesi apa mbok ing Lah gandeng. niki ngajari jenengan payu niki do prei kabeh terusan. Lah nek sing ngajari Bu Kesi genah. Bu Kesi. Jurusane wong piyambake dosen karawitan. Lah nek sing ngajari Mbok Gandeng Aku yo eskar lho, tak tuapuk lho kowe engko. sapa? Eskar. Sarjana karawitan. Sarjana karaoke, Mas. Nek sing ngajari mbok ing gandeng salah jurusan. Lah nggih Bu, saestu. Ala wong yo karaoke golek pangan lho. Golek pangan. Aloha.
Sekar bisa Tepuk tangan yang meriah untuk Bu Patmi yang luar biasa. Matur nuwun sangat Pak Dalang. Sawere piye iki? Lah kula manut. Sawere piye iki? Manut tok, Bu. Endi mau? Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Nggih. Ngene malah dadi pekewuh to, Gus. Nggih. Dalem. Walah nderek sak parenge jenengan monggo nderek kemawon. Lek perlu susuk mriki nggih enten. Oh, ndak meri nggih. Nggih. Nggih, sembah nuwun tanda tresna. Kowe iki ngopantu ning kene? Lah kok mlakune rene ya, aku ning kene. Kene kok gak ya luput tak cegate kene wae engko metune kene ya. Sembah nuwun Bu Patmi, berkah barokah. Masya Allah, berkah barokah. Nggih matur nuwun barokah. Mbok gandeng karo Mas Petro aja seneng sik. Pripun? Sing kok tampa iki panjer sok halal bihalal. Oh lah kujur. Oh, nggih. Nggih. So siap, nggih, sembah nuwun, nggih. Menika Niki nyuwun delalah rata-rata para wiyaga sinden menika domisilinipun wonten Karanganyar. Nggih, 90%, nggih. Sembah nuwun Bu Patmi, mugi-mugi tansah sehat walafiat. Sehat-sehat lancar rezekipun nggih. Nggih. Pripun Mas Petro? nyuwun sehipun Pak Bupati. Oh iya. Mboten ketan setunggal lakon nggih. Ah nggih, nggih. Monggo Bapak. Anu kalih Ibu. Jadi wedhus aku. Monggo Pak. Monggo Ibu. Anu, Tawang Mangu Indah. Nah, ayo. Nggo jemput Bapak. Hormati Bapak Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ayo raketang sak ramban. Monggo Pak. Monggo to, diaturake ngormati Pak Bupati kita dan Ibu. Yuk, Tawang Mangu Indah karya Ki Mantep Sudarsono. Yo.
padha lumaku gawe cinawe karo setuju tempe lawan mango Pak, monggo Pak Bapak, Nah, mriki Bapak. nunggu suwuke lagu. kali Ibu monggo katuran Ibu. Bu Farida iki gila mbek kowe kuwi. Ya aku ya wedine tom-tomen yo. Menika Piyai budaya sangat merakyat menawi warganipun kagungan hajat nggih mesti nglonggaraken rawuh. Nggih, saestu menika. Nggih, Bu Cangik matur nuwun. Sedaya PWKS sampun nenggoni ngantos limbukan. Nggih. Kalau wau kula pun nggih pun WA. Nggih. Saking PWKT nggih ugi rawuh. Batam matur nggih. nuwun Batam. Nggih. Luar biasa. Nggih. Kalau wau pun WA kalian kula remen sanget warga wonten Karanganyar ingkang ngrembara wonten Jakarta, wonten Batam, wonten pundi-pundi tesih nguri-uri budaya. Nggih. Remen sanget, bingah sanget warga Karanganyar guyub rukun gotong royong luar biasa. Nggih, Nggih, niki lagune langsung nyanyi mawon nggih. Lagune Lumiting Asmara. Ha nggih. Kagem sedaya warga Kabupaten Karanganyar. Nggih, luar biasa. Menika salam ugi saking Bapak Suratno, Pak Nggih. Bupati. Nggih, niku wae sing Saking WA. dulur-dulur PWKP. Sing WA kula Pak Suratno. Lah nggih. Suratno ya, niku. nggih. Sugeng laras. Monggo sesarengan kalian Bapak Bupati ngaturake Lumiting Asmara. Yuk, dados. Matur nuwun Pak Dandim menemani. Seprene nggon ku ngeteni janji iku prasetyaning ati aku tresno mring sliramu duh wong ayu aelek dina lan wektu ning kantor suwe saya ora karuan aku samar yen sliramu ra kelingan aku ora bakal aku ora bakal Aku tresno karo kowe. Megane atimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal nutut aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu
semoyo wae aku tresno karo kowe nekane ati saya gawe lara iku aprayu aku ora bakal maju yen durung nate siramu ukurane tresno kudu padha nanging lumiting asmara ukurane tresno kudu padha nanging lumiting asmara. Tepuk tangan untuk bupati kita luar biasa, Pak Ruben. Oh, sembah nuwun Pak Bupati nggih. Nggih, matur suwun Pak. Nggih, sehat-sehat Bapak. Nggih. Pak Bupati. Pak Bupati. Niki lho Pak, wayangan jenengan mboten diasta kondur niki. Sembah nuwun Pak, sembah nuwun nggih. Luar biasa. Hasil Piyayi karya mriki. panjenengan. Non? Hasil karya panjenengan. Mboten foto terus kula gunting ngoten. Kreatif Ya ya. abot-abote wong golek dhuwit, Mas. Lah niki enten sang koordinator Nggih. Mas Heri. Oh, Pak Heri nggih. Mas Heri saking Dinas Pendidikan Kebudayaan niku nggih tamba kesel request ninggal katresnan sing nembang Winong karo Birgita. Nah, Ya elok iki. Niki jane luwih apik apa Pak Heri iki ya melu nyanyi. Nah, ngoten. Pak Heri melu nyanyi jane. Pak Heri nyanyi nggawa awake wis abot kok Pak Heri. Nika nata wayangan niki pun sibuk pun pusing kok. Nika Pak. Pangapunten deh Mas. Kan nyandi. Halah-halah meneng wae. Ditimbali Pak Bupati to. Sepiye wong Bu Farida ning sandike kok. Nggih. Mang sontek Bu. Oh, nggih, nggih. Ya lek sewi lek salaman. Aku bengi iki munggah panggung, ternyata enek piyayi iki nyawer aku 1 juta. Dadi rasa senengku bengi iki duit 1 juta iki tak serahke nang piyayi-piyayi. Dinggo tambah mundut bakso. Amin. Ada Kare, seseorang kare yang palur. memberi saya tapi nggak mau disebut namanya katanya. Flyover. Flyover. Heeh. Yogone nek piro, Mbak? Nene. Yogane pinten Mas Dit? Nggih, selangkung. Selangkung Bu. Nggih. Dihitung sik kok kleru. Siji lho. 25. 45. Ya iki 1 juta. Nggih selangkung Bu. Ah, iki ditambahi karo Pak wis to. Kowe iki nek cedak Bupati mesti kowe iki duit akeh banget. Iki Pak Ketum dadi Pak Mayor. Nah, keren kan, Mbak? Dihitung sik aku dadi rasa nambahine. Dihitung sik sayang. Wis kaya Bang Plecet iki Mbak Ganden. Dihitung sik selawe cukup urung. Lah wing kok Nah, wis to. Piro sayang? Bengi iki luar biasa tenan Pak Bupati tuh, Jan. Nah, dadi pas ya aku rasa nambahi yo. Tuh, aku dikelilingi karo piyayi-piyayi sing apik banget. Aku gur munggah panggung wis iso ngetokke dhuwit lho. Lah nggih to. Bayangno. Dayane Bupati gede Nah. banget lho. Aku munggah panggung enek piyayi sing maringi dhuwit. Nggih. Ki mau apa mau aku ora munggah panggung beliau ya ora maringi dhuwit loh. Nah, alhamdulillah ya Mbak Ganden dan Pak Dalang dan semuanya. Terima kasih. Matur nuwun sedaya kemawon. Masya Allah, barakallah nggih Bu nggih. Bapak matur sembah nuwun pinaringan sehat, panjang yuswa ingkang bermanfaat nggih Pak. Nggih. Panjang umur, Masya Allah, rezekinipun melimpah berkah nggih. Monggo sinten sing purun kula dongake melih monggo. Saya pengen entuk akeh kono nang Taman Pancasila pisan ngono lho. Lah iki penonton ning kene ya melu ngitung ki akeh banget dadine. Iya. Nggih. Pangapunten menika wau kali setengah nggih, Pak. Lah kula sing medhun teko mriki nek mboten enten opahe ya. Iya, perantarane. Nggih.
Nggih niku ketoke. Selangkung niki sing jenengan mau. Nggo dhuwit 2,5 juta ulalah ji loro telu papat. Ning ya ndang rene ya. Wis ngungkuli bang plecet tenan mbek ganjen. 19, 20, 21, 22, 23, 24. Kowe engko lek kesuwen karno ra iso mati lho, Nggo. Kosek to yoga-yoga selawe iki lagi 24 kok Nah. Ayo Pun ndang jangkep. Pun jangkep. Nggih. berkah barokah nggih. Suwun Bapak nggih. Ya Allah, lho golek rezeki kalian-kalian. Mbah nuwun, Mbah nuwun. Ninggal katresnane wis Dijoli ninggal katresnan. Iya. Ya. Wong sak ninggal katresnane. Ingkang dipun dawuh sinten Pak Cahyo? Nggih, Winong kalian Brigita sing didhawuhi Mas Heri. Ya, Winong kali Brigita. Yuk langsung berdua lajeng kemawon tanpa bowo. Bu Ninggal. niki nggih Bu. Nggih. Nggih. Atur nuwun ya Allah. Nggih. Monggo diaturake. Yuk, gados. Meneng, Dok.